Lagi pisan ketemu nggih. Maksudnya nang panggung. Nggih, kalian panjenengan mawi ngaston nembe sepindah menika. Piye lek kahananmu? Wayangane jebulane becik ya Mas Keswan nggih. Lah piye to piye to? Wong jenenge dalang terpendidik. Selama ini aku salah menilai beliau. Trek rekote ra elek banget to. Lah kok terus sing dirembuk trek rekote. Ternyata manusia itu bisa berubah kalau mau berusaha. Loh. Yo aku nyontoni Mas Keswan nyontoni awakku dhewe proses hidupku kaya apa kristalisasi keringat nanti mindola dadi artis paling diperhitungkan 2021 ki nek ora proses panjang apa iso. Wah ning wingi aku mbianan karo Mbak Apri lho. Pripun? Kring ya Mbak Apri. Mbak Apri soi. Oh alah. Iki Mbak Apri, Mbak, iki ki aku sesuk nek arep gagal kepiye tanggal 18 lho. Sing ngasto jenengan to, Pak? Iya. Nggih, padha mawon di kados Pak ini kok lho. Lah Pak iki sing angel iki kuwi. Kok padake Pak ini kok nek guyon kali kula. Dadi kon Mbak Mimi nek kali kula biasa mawon kula pekewet kali Bu Agnes, aku kan ngono to. Mboten nek pengen meluk kula pengen nyium kula. Lah niki tak praktekke ngono apa ora kali aku. Karepku ya ngono. Nek Pak Sino beliau welcome tidak ada misalnya aku jijik nek karo banci Pak Sino tidak menyatakan itu nek di panggung kita partner kerja. Lah jenengan gelem apa dokoh malan lho an purun apa mboten nek ketok ya kudu ngono mumpung bojone ya jik jenes iki lah ya kula kan bare kakek nek mbau mbah ki lho terus dadi jenes sapa ne sing anu ki lho Pak nek bar ngombah niku rak terus dadi teles kabeh. Oh ora. Lah piye? Ora tetep ora. Sik jenis sing apa tetep diterangke. Saiki tak terangke sisan. Lah sampeyan sewu ya jane iki jane dibilang aib ya monggo. Niki wujud wujud tersaku karo Mas Keswan. Piye? Duk nalika Mbak Ayu ki bar lahiran. Nek wong wedok ra biasa masa nifas to. Kono ki biasane ra tau WA kok ya WA aku terus. Lah sapa? Lah ya Mas Keswan ki WA kuwi. Lah nek priya dewasa karo wanita klino dimongso ra ya sing dengarpe to. Aku ya sedeng wis tanggap aku ya menis tanggap aku ngono kuwi. Gandeng sebagai teman daripada wong kahanan pandemi arep golek-golek rono-rono ya nganggo etungan aku ngono to. Nek karo aku ra saudaraan aku ya ngono lah. Dadi kudune kowe matur nuwun karo aku, Mbak, sakwene kowe masa 3 bulan terakhir dan itu jadi bojomu ora nang ndi-ndi ditirake long malah bojomu tak bayar. Gusti, pertanyaan iki siji. Mas Kesban iku telas pinter gendul terus. Lah iya kuwi. Ora penting ngene ra guyon nang panggung ra iso guyon ngene Mas. Aku karo celometan karo panjenengan aku yo ra wani. Ngerti to nek aku wonge lurus, wonge resik. Masa lurus lek ketoke ora. Ora iso lurus. Mungker. Apa tujuan hidup ki harus terpola jelas no lho. Oh, aku umur semene sekolah, umur semene kuliah. Ono target, aku kuliah harus selesai 4 tahun, 3,5 tahun harus punya target. Mlecet cilik apa-apa.
Habis itu aku harus mempunyai rumah sendiri, Mbah Mane. Habis itu saya harus menyenangkan diri sendiri baru menyenangkan orang lain. Lah, terus nek kowe? Lah aku tak agek iki masane agek nyenengke awakku dhewe, tak seneng-senenge sapa sing pengin karo aku tak senengke. Lah, ora agek menyenangkan orang lain. Lah iya saking lehmu semangat nyenengke awak dhewe, ngantek ora mikir apa jenenge sing jiwa ragamu to. Lah kok ora mikir jiwa ragaku piye? Lah kan kowe saiki sering mumet to, Raan. Oh, mumet ki piye aku? Bate apa ya? Kok dadak takon lho kowe iki? Ora masa eraku karo eramu kan beda to, Pri? Nek erane Mbah Pri ngombe obat, nggih. Nek erane sampeyan nggih, tutuk cempolo langsung. Kok cempolo ndak sia-sia? Tungkak. Ayo ora kurang ajar. Lek cimen iki lho. Apa kuwi? Minum puyer 19. Yeah. Aku sing paling gedhe ndokno genah Mimin iki suwe-suwe anu jadi partnere Elisa. Iso dadi icon lho nek Elisa kan sinden milenial. Nek kowe? Aku sinden kasepuan. Lho kan ya iso tau kuwi dadi lho. Lho nyatane wis udah ulang tahun 92 tahun lho. Lho berarti kan wis berapa generasi saja. Lho rak nyengoten to. Berarti di hati masyarakat. Lho di hati masyarakat bener-bener le ngupaini tentang kesehatan iki diperhatikan. Oke, le cocok. Oke, le cocok. Apa nek kaya aku yo, nek kon nyon sabu nguntal pel iki nek wong tuwa kan kadang kelune kene lho. Nguntal pel apa? Ngono lho. Anu nguntal pel iki kan ora mesti wong tuwa kan sok ngene iki lho kadang. Lah, gandeng nek puyer kan langsung legender-legender-legender lho, dimurke bubur apa piye. Aku kan ya iso. Ning kudu makan sikin aran nguyu puyer. Iki mau aku sadurunge munggah mayang langsung ngombe kok. Nggih, ngombe apa? Ngombe puyer. Ngombe puyer. Mumet tenan mau. Nek mumet mergo penyakit apa mergo beban hidup? Ora ngrasake, ha iki sing ngedram. Pek saka paguyuban PKK medadis-dadis apa bundule atos e. Rame-rame apa? Sak niki gandeng babakan kesehatan. Nah, mumet babakan kesehatan menika puyer 19 wis samek to. Solusinya. Lah saiki jenengan babakan apa dene mumet mergo pikiran. Lho. Nek masuk angin ditambah keiso, atau mumet tambahnya ono, ceto. Neng nek jenengan ki penyakit hati, lagu sing nambah ni mung jenengan dewi. Cari sinden, pemane kaya tatin ki kalhayu karo aku. Allah. Umpamane lo, umpama kan lo tadi umpama. Neng tenan aku. Atau lah, ya pemane tatin, atau kalah ayu karo aku. Orang aku dumeri. Ora, aku kalah ayu. Aku kudu mengembangkan nggon kreativitas, nggon swara, nggon beksa. Ada banyak pertipilihan. Ora apri ayu, aku kudu ayu. Kuwi jenenge serik. Dodone rasa seru-seru. Kan orang punya apa jenenge kelebihan masing-masing. Tatin ora ayu ning suarane apik, pamane ngene iki. Pamane apri ora ayu ning beksane pinter. Jadi ora kudu kabeh ayu kaya aku, ora kudu kabeh pinter kaya aku. Lho, upamane ngono kuwi. Upamane ngono dadi rasa bengi srai dengki jahil metake dahwen panasten penyakit hati itu hilang ana. Lho, harus dihilangkan. Ayu ana sing ayu meneh, wenti sing resik ana sing wenti sing resik meneh. Wingi gudeken aku ya salep 19 ya cocok lho aku. Cocok. Lho, cocok. Sing gudeken ngendi? Ya maca tak foto kowe beri yo. Apri. Mula sok ganti yo lah. Oh, tinggal seminggu orang ganti-ganti. Mana warnanya putih kok jadi coklat lah ya? Pengalaman. Wah tenang aku biar lah ya. Biar gue biar kemproh aku. Ini jangan makan nih nerangke nih. Atau di ulang tahun yang ke-92 ini. Atau wayang ini kena kanggo media informasi, media apapun. Jadi karena neng wayang kita nduk, neng kono ki ada ilmu budi pekerti neng kono wis cetoh atau ono seni suara seni tata sungging neng kono ono garap lakon sanggit lancak pitrute unggah unggul lancak pitrute jadi nek nanggap wayang ngopeni wayang ki ora rugi ning okeh untunge lho jas dadi neng wayang itu saiki ilmune okeh ya ilmune okeh tersirat ning wayang kuwi saiki nek do diskusi mesti ngantuk. Ning media informasi lumantar seni budaya malih gini wayang ini gampang diserap, gampang dicerna, mudah dimengerti. Tepuk tangan yuk, Pak. Kimin. Enggak perlu seperti itu, sudah sering, saya sudah sering enggak. Saya enggak butuh sanjungan.
Puyer ki kena nggo nambani obat kentir ora to. Tak kon ngombe kowe sirku ki. Ngombe puyer sak pabike nek Mbak Kimin. Mbak Kimin, Mbak Mimin. Mbak Kimin. Mbak Mimin ah. Mindola. Ning aku mau deg-degan lho. Lah pripun? Sampeyan kondo. Ora didit. Ora mumet. Ngunjuk lu dingin di mau. Ngunjuk. Iki. Nah. Aku ki pikir aku ki nek mumet ngunjuk Wahyu. Pikir aku kuwi golono tulisane to. Oh. Nyun sewu. Nah, Wahyu ki ana cape 19. Nyun sewu. Kula kok karep maju ae. Ya wis nek nunggu tambah cilik ki digambari 19 sik lek. Awak gak paus kaki ya. Nek iso mbok ngono ya ngono. Nyat wong lanang ki tuke karo wong wedok nyawang ayu mesti ya seneng. Ning nek iso mbok ora karo kancane dhewe. Lah sebabe ngopo? Lah ya. Lah sebabe nek karo kanca dhewe ki rusak pas seduluran, wirang iya. Heeh to. Emane ki on pas seduluran kuwi lho. Mbok jembarke serawung. Mbok karo widodari saka Klaten ngene mah ora apa-apa lho. Heh, kok terus ujung-ujungnya kok terus penawaran iki lho ra ya. Kuwi ra ya wis jaman BI dhisik nek ngono kuwi nek saiki ya ora. Aku wis ra menangi BI. Oh, mboten to. Lha mergo ana bojoku ya. Aku ra wani crito. Ngaturke sugeng rawuh. Ngaturke sugeng rawuh. Nggih, Bapak. Ibu, nggih, ngapunten. Timun Wungkuk Jogo Imbuh menika namung genep-genep janipun presiden gangsal menika sampun mumpuni nggih ning kasunyatan pancen kula menika dipun betahaken. Nggo apa? Betahaken nggo apa ngono lho ya. Monggo tumbal apa nggo apa ora apa. Ya mesti jenenge setiap apa kang lumadi ning alam donya iki apa kang diciptake Gusti Allah iki mesti ana manfaat lan fungsinya. Nah. Cacing iki manfaat buat kesuburan tanah kok menungso ora manfaat, ora menungso sing merugi. Lah nek cara kowe sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kejaba. Lho. Kejaba apa? Ya engko tak terjemahke karo Pak Ustaz. Ngaji om lo ngaji yo. Sapa iki sik maju minangkani pedang kuning? Hah, Mbak Ayu no. Diah Ayu. Titianipun panjenengan. Heeh. Titian bane ra tau gembes e. Ayo saya melok maju, serasa dicepoti. Eh lah kok ora dicepoti. Serasa mesake wis sepuh. Sepur rak garwane. Edan. Hop. Wes iki. Dhisik gek piye ayune kaya ngene kok trimo tok sesepuh kira ya. Oh, kecelakaan. Oh, mlebu ki mau diketrek ki mau. Ya kuwi akibate. Kasusnya apa to, Mbak? Kasus penusukan. Oh, penusukan. Walah, lho iki kok kaya ngono anarkis banget ya. Penusukan kok. Penusukan apa, Mbak? Blati apa? Benda tumpul. Ya. Gah, bojoku horor kok aku. Masa aku golek nomben-nomben. Lah apa? Bensin? Kalek tenan gue asli aku. Mas Anmin sune mayang aku bojoku rasa kok nyinden. Lho ora lho, ket wingi kok njaluk omben wae. Monggo wong ayu. Ayo di maju. Ya. Ben diperisani para netizen-netizen. Ben ngerti kuwi saiki bentuke kopo. Nek dibenake sik susune. Munggah ya malah. Edan lanak. Amo kok ora dipeniteni. Permo peniteni no kulit ki ta ya, Mas. Bareng mangkat ora bareng aku, bareng Janu kok rusak omonganmu. Oh, ya ora enggak tahu aja. Ya, wis saiki dipinangkani. Rasa ndanggo ngobar-obar wirang. Diaturke napa? Iki mau sapa sih kok, Mbak? Mbak sinten? Mama Arya Sena. Nah, iki langsung request podang kuning sak niki sesuk wingi langsung wae wong sesuk iki ya nek bojone iki tetep arep anu posisine sinden iki ya dijak wicara tiktoke piye ngono diteke nang omah garwane nang kene kan pater kerja dijak om pripun mbak ini dadi men ono kemistrine ono wah aku ning anume babar wirang kowe mbak ya apa rasa babar wirang wis menjadi rahasia umum kok babar wirang. Aku ya wirang terus aku. Sugeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu. Ya alhamdulillah.
niki pun peputra wis dadi ibu rumah tangga. Nggih. Pendak esuk wis masak. Asa-asa. Lah iya. Iki sinden-sinden semene ra ana sejo sliyane siliramu. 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 Lha kok saya tua kok saya kleru to nek omongan, Pak. Seliran, seliramu. Seliramu. Lek kabeh to pikirane. Ngo kaya mbokku, iki engko metune jalan ampas yo. Arepe jalan aspal aku. Yo ana ampas yo ora apa-apa. Ayo nembang monggo ayo. Ayo. Ya lon-lon mawon. Kowe ora sah biasane banter kok nek nembang. Jare sapa? Sing napa dijelaske. Biasane nek nembangi banter ban nang omah. Duh, tenan. Mosok to? Weh, kok ning omah. Aja kalah karo Tatin. Jare padha. Ora, maksudnya le goyang ngono lho. Jare padha ngomah. Ora. Oh, wae. Isih antep kono le rotaten. Di masalah rumah tangga jangan dibawa ke panggung. Oh, enggak. Benci. Langsung dangdut. Iramane selembar wae, kok selembar. Sepisan wae. Sepisan langsung suwo. Kok ngoten? Wis. Oh iya, aku tuh manut karo dalang. Manut karo dalang pisan-pisan aku totok nut. Saiki saya tua ki saya angel cratenane. Heeh. Aku ki mangan delok kowe tak sido mangan karo bojomu. Yuk. Yuk. Iki sapa anu iki Mbak Elisa jumeneng brand ambassadore no sik dadi apa brand ambassador brand ambassador brand ambassador brand brand ras brand ras Elisa seso jelaske tentang puyer 19 lan sak enterone iki Mbak Elisa nek wis nek ane Mbak Kimen aku ora percaya soalé pola lambeku iku kurang lunyu apa ora iso rada sampeyan maca-maca ingkang
nerangaken brand ambasador. Mbak ambasador iki mau Mbak ambasador. Ora brand Bagur Beras to? Ora. Lah ya ngomong to, Mbak. Bagur brande ora. Monggo lah yo nek lo lalaline lho. Bagur brande gajunan masing-masing. Yo Mbak Elisa Majang. Surup Suryo. Mau jarene wis mindola sing paling pinter, ayu, berpengalaman. Kan versi pengakuan saya, oh. Pengakuan saya. Pengakuan itu bukan diri sendiri tapi publik yang mengakui. Kan publik mengakui seorang mindola? Belum. Kok wis umuk, minta-intose. Penting sombong kok. Nggih, Mbak Imin, Mbak Apri, ini ulang tahun Puyer 19 yang ke-92. Yang ke-92. Spesial banget karena tanggalnya tuh lahirnya 19 September. Jadi ntar jam 12 malam ah itu ulang tahunnya. Jadi mengko potong tumpeng ya, Mbak ya. Kita pas jam 12 kita potong tumpeng. Iya, karena ini spesial banget ya di ini kan 92. Itu lahirnya itu di 1929 awalnya. 1929. Iya. Dewe rung 3. Rompi barang, dodolan, spray, dodolan pijat. Ya. Lah nek apri iki dodol spray ya lumrah. Lah kono kan sampeyane pijet dadi spray iki gergo kamuflase. Spray iki gergo kamuflase. Masa iya beli spray gratis bubuk bareng ya ya ra enak. Ya ngerti kuwi ra mung kamuflase, kuwi kan permainan. Kanca-kanca warga lara ya oke sing duwe usaha sampingan. Apa Mas? Oke, Mas Janu. Mas Janu iki usahane nyinggu mentok. Nyinggu mentok. Wes saiki Mas Mantri. Mas Mantri napa? Gawe kandang pitik. Ayo sapa-sapa kanca-kanca sing arep kosek kandang pitik diluruskan gawe kandang pitik apa adu jago. Ya loro-lorone. Nah, nek soal ning kene kok jadwal kok adu jago. Saiki ya wis arep madeg dalang. Oh, alhamdulillah. Wingi wis nampa mayang awan. Alhamdulillah. Nek latihan nglimpekke aku isin jare. Orang limpek kemen ora letter leplek jenengan, jadi dia punya kreativitas sendiri ngate. Ciri diwi. Pak Budi ada yang mau disampaikan? Itu sekalian Pak Budi kita Pak Budi. Ini ya biar nang ya. Enggak Pak Budi. Monggo kanca-kanca semati. Truk. Tuk. Selamat malam Pak Budi. Sugeng dalu Bapak. Nah, selamat ya. Malam Pak Budi. Selamat malam Pak Budi. Nggih, matur nuwun Pak Budi. Pak Dalang luar biasa. Nggih, matur nuwun. Hari ini luar biasa Pak Dalang ya. Luar biasa ya, Pak. Sama yang itu tadi karena luar biasa ya. Mas Lingga ya? Iya, Mas Lingga. Yo. Yap. Positif. Masuk job. Iya, Pak Budi mungkin ada yang mau disampaikan nih setelah 92 tahun ini Puyer 19 nih ada di hati masyarakat nih. Ya, baik, terima kasih. Tentu yang pertama kami berterima kasih, bersyukur kepada Yang Maha Kuasa, pemilik jagat raya ini. Telah memberi kesempatan kepada kami selama 92 tahun bisa berkarya untuk memberikan pelayanan kesehatan kepada masyarakat di Indonesia khususnya. Dan yang kedua, terima kasih juga kepada pelanggan kami yang luar biasa memberi kepercayaan 92 tahun. 92 tahun dalam waktu yang singkat ya. Saya baca di buku-buku ini sejarahnya perusahaan kami. Kita semua belum pernah ada ya. Kecuali Mbak Mimin katanya. Ya. Saya tiga generasi Bapak Tauwi menurut. Lahir, dewasa, off. Lahir lagi, dewasa, off lagi.
lahir lagi dewasa jadi begini. Saya kedapan hasil reinkarnasi. Iya, reinkarnasi. Of itu dalam arti gimana? Tapi Pak Budi kan ngendikon aku ki bangsane demit. Lah wis ngarep kok urip meneh kan ya. Bangsane leluwur. Leluwur. Ya. Ya, terus juga terima kasih banyak kepada karyawan kami baik dari produksi maupun teman-teman di area yang dengan gigih terus berusaha untuk memberikan pelayanan yang luar biasa kepada pelanggan semuanya dan kepada manajemen yang luar biasa juga untuk meneruskan cita-cita leluhur kami untuk bagaimana kita terus bisa melayani dan bersemangat bisa memberikan produk-produk yang terbaik. Tak lupa, selama hampir 2 tahun kami diberi kesempatan untuk berkolaborasi dengan Parko Laras untuk bersama-sama ikut melestarikan nguri-nguri budoyo katanya ya begitu ya melalui wayang kulit ini luar biasa, kesempatan yang luar biasa sehingga budaya ini tetap lestari harapannya. Terakhir, tetap sehat, tetap prokes kita ya, prokes ini penting. Semoga pandemi ini cepat berakhir dan Amin. Kita bisa beraktivitas seperti sedia kala. Amin. Amin. Sekian. Salam Rahayu. Terima kasih. Terima kasih Pak Budi. Sedanun, Pak Budi. Yes. Nek piyai luhur ki ngendikan wae alus tertata sudah terpola wah penak banget ya. Ora waton muni, wakan waton banter. Sapa kuwi? Aku. Nah, Pak Budi tadi juga nyawer lho Mbah Min. Jadi kita mempersembahkan satu lagu dulu ya buat Pak Budi. Tadi Pak Budi udah nyawer buat lagu Laras. Lagunya apa Kak Elisa? Gelo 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 ya. Gelo. Jos. Pengendang Jaipongnya ya jos ini. Piye Mas Lingga? Oke. Yes. Oke. Okay. Lingga itu multifungsi ya. Apa-apa mau mumpuni loh. Jadi beliau itu tidak setengah-setengah. Mumpuni kamu. Dalang ya iso. Dalang ape? Dalang ape? Demo ngendang lah. Ngendang ape? Neng nyang wayang sak gelembe dhewe nih. Ini aku tahu melu wayangan nih mas. Ya. Anu lo. Ape Mas Lingga? Ya, gelo, monggo. Ayo yeah.
Jami pun sampun nguyak, dipun cekapi nggih. Wah, emoh. Wis kula pun lega. Bisa dikancani nyambut gawe, nonton lepate nyuwun ngapunten. Aku rung dikapak-kapake kok wis lega ya ngono. Nggih. Yen ngapunten nggih nonton lepate nggih. Sami-sami. Nggih, sanes pepanggihan malih nggih. Nggih. Nggih, mugi tansah sehat. Nggih, amin. Sehat. Nggih. Lan seni tradisi saksamunipun pandemi malah sansong ngerembaka mangke ibu. Amin amin nggih gek kanca-kanca seni dulur-dulur seni do iso pentas. Nggih nggih. Mbok pilih wonten lepati punyen pangapunten Pak Budi telasan keluarga besar Puyer 19. Nggih. Nggih Mbah Ahmad Gawe Gapura menawi lepat nyuwun pangapunten. Lah sampean aja ngecap yen nom-nomane pemain ketoprak top e. Niki. Wah. Dados macan. Macan. Macan ning ra Bolo Dewa. Bolo Dewa. Aku mau. Bolo Dewa. Bowe genti. Nggih. Nimas engson prasapa. Wih, wong tua kaya ngono kuwi. Ana tembungan ku tangi. Cakepane iki aja dipi, aja diperdot. Tangi sing tias. No. Tangis. Aku tangis mana? Ing tias. Aku muni piye? Ora tak ngising. Tak suk. Tangis. Angin nun sewu angel wong merongos ya. Iki dilemeske lambene wong kecokok untuke, Blek. Lemes, Nak. Tangis ing tias ngono. Tangis ing tias. Kok ujik ter. Tangis ing tias. Ngenteni padang rembulan. Wah, jan lomba ngesuk balapan karung. Karungnya yang gue ngarungi kue separuh tok mingan. Oh, tak kira nek lomba nyanyi kok lomba balapan karung. Angel lo balapan karung karo nyanyi. Wah iya. Apa meneh lomba teklek sing renceng-renceng karo nyanyi lah kurungkep nyonyor kabeh. Mula aku ora tau melu nek kurungkep ndak entek untukku. Wis pirang sasi no? 3, Mbah. Alhamdulillah ora sing numpak. Oh, lagi motor. Nggih, numpak napa? Mobil. Oh, nggih, numpak mobil. Tamiya. Eh kok Tamiya? Kening Tamiya. Oh mbak, jenengan lagi Halim. Oke. Okay. Hamil kok Halim. Oke. Okay. Oh, gue kelingan neng Halim numpak karo aku. Oh. Nangis. Gue rak wedi numpak pesawat. Loh, pesawat ini pun aman, Bu Ciblek. Oke, wong pas. Kalau semanten pas kula mereka, pas biar nanti nikah lah, no pesawat tiba. Nggih. Jadi nanti untuk tanggapan regane pira-pira dibayar.
barang digelemi deneng ala kepegede kepripun sih kula mboten rika mawon lah. Karepmu nek bedil cangkem karo sing nanggap aku. Barang wis tenan numpak ngremet pupu sak enake dhewe. Take off lho munggah. Pak gede. Anek rupane ayu aku merangsang awur-awur dhewe kaya arep mutah aku mangan. Kaya diremet. Ya ora kaya wong jenengane wong wedi. Wedi temenan ning nek siki ya wis wani. Oh. Kula mbiyen kan kali Pak De Marwoto teng Palembang. Kali Pak De Marwoto dudu Marwoto. Marwoto iki Solo. Pak De Marwoto teng Palembang. Kali ya Bantus. Nggih. Kula ora wani tak wanak-wanak kena kula jajaran niku, Pak De. Bantus nang mburi prisik blek. Ora apa-apa numpak pesawat. Gua ngerti batuli bareng. Saya wedi. Pak De niku kaya niku Pak Bantus ngendikane kaya niku kok kepripun. Ampuh aku ora ngerti. Kaya nek aku ora melu numpak, aku yo melu numpak. Lah iki kula teng pesawat nggih mboten nguyu tengken. Apa? Mboten pipis. Oh. Lah wedi mbok ngopas lagi pipis, pesawatnya miring-miring iki nyung ya mengelumah. Jadi ya tekan bae tekan rampung gon. Ah umpama kowe mlumah-mlumah ngene ya wis engko bar kowe dilap terus kae lengo putih dicaleki kaya bayi. Ayo nak. Iya, Mbak. Matur suwun, Mbak Orisa. Yo.